PSJJ original. Thank you.
Os. Hap ya utape para putra-putra ngrasuk busana lira. Kagem busana kang prajurit kang kinandra adya Prabu Lengguwa Misena. Amit pasang kalimat abit jumudu saking merugun nyampe kekayotan suara tengah dia jumarat tot jumarat tot motor sangat dapipun kekayotan. Medalipun sang marabu celeng sregi dutaning raja angkara murka Prabu Lengguwa Misena kadherekaken patih kang rasa tumuju ten kadipaten Kediri utapira Prabu celeng geber Prabu celeng geber. Yeah, yeah,
Sampun siyaga ing gati sawe going diri manuju maring dodo palawange wana kasebat wana padhang dedet lalewangan kasaru gegering jawi ludaya kang dipun pandegani lampahe para bujareng srenggi sakembaran kados napa sigrak lampahing para taruna taruna muda mulai wasana para tamtama lumaksana baris baya siap siaga PSJJ original. Thank you.
os you Thank you.
Kami guru patok boyo putri kasulis jemari kancet judung dari songgo langit orat josa unegur thank you.
Ing
kentoto kromo ditkaus trisian ratri Thank you.
SDJ original kumpul dulur Thank you.
kelingan sang kelingan najar manggon ono Kalimantan tak rewangi loro lopo nyambut gawe pengen mulya sabar anggar nunggu anten ana nganti sabaliku sinimpen kangene tresno bisa ketemu balik ning Jawa Kalimantan banyu sing tak umbi kabeh mau yo mung kanggo kowe Kalimantan kon ku nyambut gawe kabeh mau dadi saksi ini najat natut ing parang mung tanah sagede rasa katresnan ing Kalimantan lan Jawa bisa ketemu beli neng jopo Oh!